Dan kami mohon dengan hormat kepada Direktur Utama Bapak Daryanto berkenan untuk mendampingi, kami persilahkan. Hadirin Bapak Ibu dan juga segenap undangan yang berbahagia, dan berikut persembahan penyerahan tokoh wayang oleh Jenderal Manajer Babin Gelar Rejo Agung dan gunungan oleh Wali Kota Madiun. Hadirin Bapak Ibu dan juga untuk segenap undangan yang berbahagia, demikian tadi untuk serangkaian prosesi dan juga untuk penyerahan tokoh wayang. Dan kami ucapkan kepada segenap tamu undangan, selamat menyaksikan pagelaran wayang dengan dalang Ki Cahyo Kuntadi lakon Pandowo Laku Darmo. Selamat menyaksikan. Musrahino
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Sabar, kenapa kita berdua bernama Sabar dan Subur? Nama kita Sabar dan Subur itu ada maknanya, ada artinya. Siapa saja yang hatinya sabar, maka hidupnya akan menjadi subur dan makmur, seperti PG Rejo Agung Baru Madiun yang malam ini sedang bersyukur. Doa untuk PG Rejo Agung Baru bagaimana? Semoga dalam rangka tutup giling tahun 2025 selalu baik dalam kinerja, unggul dalam berkarya, pimpinan sampai karyawan hidup sejahtera, petani tebu kaya raya, lingkungan tetap terjaga, hasil giling dan produksi gula meningkat luar biasa, mendukung ketahanan pangan Nusantara sehingga PG Rejo Agung sukses dan jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Malam hari ini dalam rangka tutup giling PG Rejo Agung Baru, Kang Sabar, kenapa setiap tasakuran giling PG Rejo Agung sering menanggap wayang? Disubur, wayang itu hurufnya adalah W-A-Y-A-N-G. Artinya yang pertama W, warisan budaya dari para luhur yang harus kita lestarikan bersama-sama. Yang kedua A, ajaran moral dan budi pekerti terkandung di dalam pertunjukan wayang sebagai suri tuladan. Y, yang baik kita contoh sedangkan yang buruk kita tinggalkan. A, akan tetapi wayang tidak akan lestari tanpa dukungan masyarakat dan juga pemerintah. N, nanggap wayang seperti PG Rejo Agung harus digalakkan sebagai wujud cinta kita terhadap jati diri bangsa. Yang terakhir G, gayeng, ramai, walaupun hujan namun penontonnya tetap banyak karena dalangnya adalah Ki Cahyo Kuntadi. Terus promosi, tahu kalau setelah ini kita akan Februari terus puasa libur panjang. Promosi, lo aku tadi sudah ketemu, sudah sowan, sudah sungkem kepada Bapak Wali Pak Maidi. Ketika sebelum menyerahkan wayang kepada saya, beliau menanyakan kepada saya, Pak Dalang gimana kabarnya? Kapan lagi Dalang di Kota Madiun? Lalu kamu jawab gimana? Saya Dalang di Kota Madiun atau tidak itu tergantung Bapak wayangan atau tidak gitu. Kalau Bapak wayangan di balai kota siap laksanakan, isong bisa ngubede. Ya, yang intinya kita ikut serta mengaturkan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa karena PG Rejo Agung Baru mengadakan tasakuran dan juga tahun 2025 merupakan capaian atau prestasi yang luar biasa karena hasil giling tertinggi selama PG Rejo Agung berdiri. Lakon yang digelar pada malam hari ini adalah Pandowo Laku Darmo atau Wirata Parwa. Ini adalah perjuangan para Pandawa. Walaupun dia karena akal licik para Kurawa harus menjadi orang buangan di hutan Kamioka lamanya 12 tahun dan setahun ditambah untuk dia harus ngumpet atau bersembunyi di kota
namun dilaksanakan dengan penuh ikhlas dan rasa syukur, bahkan bisa mempersembahkan yang terbaik untuk kota atau negara tersebut. Di negara mana para Pandawa bersembunyi? Semua orang tahu apalagi orang Madiun itu maniak terhadap wayang, paham terhadap lakon. Pandowo sedang bersembunyi selama 1 tahun, yaitu di negara Wirata. Hebatnya para Pandawa, walaupun sedang susah, walaupun sedang prihatin, walaupun kondisinya sedang terpuruk, namun masih menyumbangkan dharmanya yang terbaik untuk nusa dan bangsa, seperti semua anggota, karyawan, dan pimpinan PG Rejo Agung baru di Kota Madiun. Siap. Kalau begitu, mari kita simak bersama-sama lakon Pandowo Laku Darmo. Oke, ayo rakit bebarengan ngetut ke laring sanggit. Handraikan puspita kasiring samiron ombre cekak keduh
ngaskan danyo mawet raras renaning griya kawula nuwun sewu dereng dangu rawuh paduka Gusti kula Raden Seta Buminjaya wonten ing dusun kula Pejagalan mriki kalilan kula pun jagal walakas ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji mawan tuan-tuwa kunjuk sandhep padha paduka Raden Seta yo jagat yo diwuyuh kaporo iki jagal walakas banget panarimaku dening ati kaya mengku nanggen ngurmati kawan panjenengan ingsun ora liwat pangestu kumara gati tanpa ana yai kawula nggih brawalan anggen kula mundi nampi tangan kula kalih mugi ndadosaken jimat prasasat kados kejugrukan ukir sari kablabaran samudra madu ing atasipun paduka menika putra Pambayun ing Wirata paduka putranipun sinuwun Prabu Matswapati parandene ngantos keraya-raya rawuh wonten ing Pajagalan menawi pancen kula nandhang dosa sarta lepat barang anggenipun badhe murba wasesa sarta midana dumateng kula pun walakas Raden dijaga walakas kawula nuwun wonten timbalane nang dawuh kejaba anggenku prapta ning desamu Pajagalan tilik lawan tata dinunter ing kagelar ning desamu kene angka 2 yektine ripalungguhan iki awit saka kersane Paman Patih Kincaka lan Paman Patih Rupakinca ngersakake dianakake adu jago nanging jagone dudu bombongan kepara jago bombongan sing tegese dudu ayam lumrah nanging sing didu jalma menungso ya kuwi jago saka kepatihan Kentapura supaya ditandhingi jago saka kasepuhan Kraton Wirata banjur dening Kanjeng Rama diwaji panjenengan ingsun diperintah supaya golek jago lan manut ature mantri pasar Wirata ya kuwi Si Dwijakangka ing Pajagalan kene ana bocah sing santosa birawa pideksa godhek wong Simbarjojo atmajane Ki Jagawalakas sing jenenge Jagabilawa kula palungguhan iki aku butuh katerangan ingkang nyata katerangan ingkang gumathok apa bener kowe duwe anak sing jenenge Jagabilawa Tolongeng griya mangun kandhuan remang lelena tanpa kanen yen tantuloso
Mangko sang Hyang Utama mangkono Sinarendra Mudha wus nyolon anggrapo Paduh Raden Sita paduka jimat sesembahan kula blaka suta blakotang terus terang kemawon pancen leres lan kepara nyata bilih kula nggadahi anak namung anak angkat utawi anak andani leres naminipun pun Jaga Bilawa utawi Jaka Bilawa yen pancen kaya mengkono banjur palungguhan iki di anakku si Jaga Bilawa ngapunten Gusti sampun pinten-pinten dinten anak kula pun Bilawa menika tilem wonten ing kandhang amargi sampun boten teng pundi-pundi mila nggih tilem mawon teng kandhang Bilawa nggih oleh turu menika mboten lumrah menungso namung sumindhe wonten palang kandhang pramila nyuwun pangapunten gage gugahan sampun pinten-pinten dinten menika kula gugah mboten purun tangi yen pancen kaya mengkono apa ndok lelami aku kepengin weruh kaya apa wujude anakmu si Jaka Bilawa kaya apa bener atur si Wijaya Kangka lamun to pideksa ruwa biro ning nuwun sewu papanipun menika reget mapanipun wonten kandhang wontenipun namung telak sapi menika wontenipun namung tletho ora dadi apa aku kepengin nakyenake kaya apa to putramu sing jenenge Jaka Bilawa yen ngaten mboten langkung kula dherekaken ning pangapunten raden panggenipun rusuh kabeh ya ora dadi apa Patang kepikan sayang gongkoro kadang romobat mabit menika anak kula pun Jaka Bilawa anggenipun tilem benten kalian tiyang limrah meleke sesasi utuh babar pisan boten makyut ning yen gelem turu ya pinten-pinten dinten boten lilir babar pisan gagah gedhe dhuwur cerapang gumbalane melang-melang dadan sapebok jembare paping ganteng kokok bebayune yen bisa anakmu Nadyanto sembune ora kopek ning sejatine anakmu ki ganteng anakmu ki Jatmika leres kaya nom-noman kula riyen nggih ngeten niki kula nggih ganteng Jatmika ngeten niki yen pancen kaya mengkono aku njaluk palilakmu ki Demang coba anakmu tak gugahi
Monggo kemawon nanging kula suwun ingkang atos-atos adatipun menawi ngantos bilawa niki mangke nglilir saestu wong yen nglilir kaget ngoten niku tan ngrungo malah ngamuk kaya wong setanen. Aku bisa ngukur lawan lakon iki mara kaki sumingkir gugahe coba. Lohan Sing langit kelak-kelak katon cincane ngalis risang mawet karandrung tublas iki janjane menungso apa kiwalakas ing atase tak taboki tak ajar tibani gaman wujude godhong obah wae ora nggih malah kaya banter ling ngorok niku napa aturan ngoten niku ono sak desa niku gugah dumateng Bilawa mboten enten kelakon mergo anggere gugah mung sambate ngoten ning bareng wis rabi biasane malah dadi wah ngoten niku dan banjur piye carane gugah lawan anakmu jane kula duwe cara ning niki mbebayani tiang film niku yen angel gugah-gugahane waton dibubut ulu puhunipun tartamtu badhe nglilir ulu puhun ki apa ulu puhun menika wulu ingkang mapat wonten jejembol sikil niku yen mang babon mesti nglilir tenang saestu kula riyen nalika tilem kali bojo kula dipun bubut ulu kula nggih jegeran ngoten niku ya ulu puhun sanes ulu liyane sing dibubut malah lawanan tekan ndi ora kowe sumingkira ning weling-weling nang atos-atos kowe tangi kaget adate kaya wong setanen aku tetep waspada wis monggo menawi ngaten
Bilawa. Bilo, elingo bilo, lekno mripatmu. Aku ki dudu wong saudon saurupan, nanging aku Ratu Wirata jenengku Raden Sita Buminjaya. Kowe tegedhe anak ratu. Teko ning pajagalan, teko ning desa kudune gawe tentrem ora gawe tintrik. Dosaku apa luputku apa? Parangene malah gugak nganti cara sing nesta. Yen ra ngono kowe ra tani. Kowe kebaik tata krama malah kadak menteleng karo ratu ora patut. Sing ora patut kowe. Kowe pejabat nyontone arek karo kawulamu. Yo kanthi dalan iki aku bisa dadar, bisa nguji sepiro kasantosane bocah bejagal. Bapakku Walakas tak kira lamun tok kowe balane seta jebul kowe sing ngukir jiwa ragaku. Aku ora sengaja tanganku iki mau ngantem sirahmu Bapak. Aku njaluk ngapura Bapak. Kowe aja mati yen nganti Bapak Walakas mati sing momong Bilawa sapa. Bapak kowe tanyo aku njaluk ngapura. Bapakku Walakas kowe tanyo aku njaluk ngapura. Wah, nek sinden udo wae sapa? Endi? Aturan kaya ngono. Kira aturan iki kowe iki lho. Gerangane bapake dhewe paran dhewe diantem sak kayange ora modar gagar otak wis bejo banget. Minggir ora jare Raden Seta aja kok bacut-bacutne. Iki mujudake nugra gedhe sing bakal ndok tampa. Kowe calone dadi wong sing dipercaya karo Wirata supaya munah satu murka denggugu karepmu dhewe.
saperang renangku kinempet kampe dosang reknaning tawono ulai kang nyuwunaken pangapunten tumrap patrapipun anak kula pun bilawa ingkang murang susila ninggal ing tata krami ora dadi apa kiwalakas ya malah kanthi lelakon iki nyidarate sumur aku bisa njajaki sepira jerone nyidarate gunung aku bisa ngunggahi sepira dhuwure Ripalungguan iki aku ora mangro tinggal ora bakal mangu-mangu trek lamun tu anakmu si Joko Bilawa minangka jago kraton nandingi jago saka kepatihan mula kang mangkono Iwalakas Ripalungguan iki uga anakmu si Jagal Bilawa bakale ndak jaluk ndak kanthi manjing ana alun-alun Wirata munggah ning Blabar Waja Kenteng Kawat tetandhingan kelawan Paman Rajamala. Mboten langkung sendika ngestakaken dawuh monggo klakuring rumiyini lampah lan bekti kula katur dumateng paduka kula tak meling riyen dhateng anak kula pun Bilawa menika. Sing madhep mantep rasamu aja mangu-mangu anggonmu bakal netepi wajib labuh marang negaramu merga ngreksa tentreming praja kuwi ora mung kewajibane ratu pejabat lan prajurit nanging kabeh kawula sing rumangsa urip ana Wirata ngombe banyu lan mangan enak kula wetu sata ngidak bumi Wirata duwe kewajiban cawe-cawe yen perlu toh jiwa raga kanggo mulyaning negara kowe dadi nom-noman aja mung goleki senengmu dhewe elinga besok nasibe negara iki ana pundhake para nom-noman kaya kowe lan melingku marang kowe Joko Bilawa dadi kawula kuwi aja mung nuntut negara wis menehi apa karo aku dadi kawula kuwi aja mung nuntut negara wis menehi apa karo aku ning kudu dibalik aku wis nate labuh apa marang negaraku sing jejeg sing mantep rasamu kowe dadi jago sing bakal munah satru murka Joko Bilawa hak dongake lanang duitmu yang Pratasena empuk poleng sang pintulu hati sarira kodek wak simbar jojo yang ngendika kumaleger kaya kuntur kadang panenggak
sindo yen lumare dasar kakak warnanipun Kanjeng Sri Naropati ora pangling iki anakku lanang Seta Bumijaya nulinggih kasinggihan Paman Patih Kincaka sembah pangabekti kula mawon tuwang tuwa katur ya ndak tampa gawe bombong ing rasa kepiye kabul kawusanane nalika semana Paman wis minta kelawan ingkang Rama Sri Bagindo Maksopati supaya dianakake adu jago menungsa yang makan oleh alun-alun negara Wirata lan ndak temtokake dina iki adu jago kudu diwiwiti. Apa kira-kira Wirata wis antuk jago? Nggih Paman, awit saking berkah pangestu jenengandika Paman Patih Kincaka kula sampun kelampahan milih jago. Endi jago iki? Ingkang
mapan wonten sakwingking kula menika jago kula gagah gedhe dhuwur bocah endi menika lari saking pajagalan atmajanipun Ki Jagawalakas naminipun pun Joko Bilowo. Joko Bilowo inggih kasinggihan Yayi Rajamala ana dawuh apa Kakang Joko iki calon musuhmu aja waswatir kang dadi rasamu aku sing saguh ngrimah-ngrimah balung bagus Siapa? Gandeng ki wancine bedhug tengane dasare para kawula kabeh wis tumplek-blek mapan oleh alun-alun kepengin nekseni kaya apa ramene adu jago supaya jagone luwih grengseng supaya rasane jago luwih gumrek gak kudu nganggo ngabotowan kudu nganggo totolan aduh nyuwun pangapunten swanten dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama boten dipun keparengaken mawi totowan ingkang awujud menapa kemawon awit menika larangan tumraping agami lan ugi awisan tumraping negari yen ora nganggo totowan mesake jagone mergo ki totowane nyawa ora kitang cilik-cilikan ayo nganggo totowan sak yuta inggih menawi langsung gayuta kemawon kula nderek bagus mosok anak ratu totoan kok mung sak yuta diunggahke 10 yuta dereng napa-napa kok pun minggah 10 yuta kari wani apa ora inggih menawi namung sedasa yuta kemawon kula nderek bagus diunggahke pisan ndak ngisin-ngisini pejabat negara totoan kok mung 10 yuta 100 yuta inggih pangki kula piyambak ingkang badhe nyekapi sagok sagak bagus diunggahke pisan 1 miliar piye Bilowo waniyo aja mingkrah-mingkri waniyo totoane 1 miliar aja wedi piye aku rene iki sanguku mung 20 tak totoane nyawaku cetok lamun tok kincoko lan andane yang rusak marang bener arep rusak lawan kautama aja impas-impis jagone wani boto kaya ngono inggih kula nderek unggahke meneh 1 triliun inggih nderek praon nderek diketokne pisan dipantokne pisan bur manuk tegesipun kados pundi upamane jagoku si Rajamala sing kalah dalam kepatihan Kencapura sakutuhe bakal ndak aturake marang Sinuwun Prabu Maksapati yen perlu tambahi guluku ning kasa baline nganti jago Wirata sing kalah Koko Prabu Maksapati kudu lunga ngadeg ora kena nggawa bondo sing tegese kraton Wirata dadi darbeke Kincaka. Kota mung tak lereke netap supaya yaksine Pitrojo pamawing wengis netra kocak mundar andir aduh kok kados mekaten paman kriwikan dados grojokan perkara sepele kok dadi gawe wong guyonan pangurma badhe dados tangisan jeneng ndika mentala ora perlu ngrembug mentala to ora sing baku dilakoni kowe lan kudu saguh tumrap apa kang dadi dawuhku totoane bur manuk tak tetepake ri palungguhan iki lan enggal diwiwiti adu jago liyane jago mudhun saka panggung
ngandro aku ning angin ora grame ngarko pura purnitore tak diri-diri bener kowe cah jagalan jenengmu Bilowo. Pancen kepara nyata. Ngerti ora kowe adu arep karo sapa? Iki Senopati Kepatihan jenengku Rajamala. Senopati yo ngerti ku kowe tukang gawe tabuh. Tabuh dengkelmu mlocok. Senopati Agung. Mulane palungguhan iki yen kena tak kandhani tak pringgake kanthi becik damar mancung cupeten anggenmu wani karo aku. Kowe ibarate kaya manjing loropan. Yen kowe nggugu karo karepku kowe mbaliya kowe mundur wae. Mengko yen kelakon ya kuwi kakangku Kencaka dadi ratu ning Wirata. Kowe njaluk pangkat apa wae bakal tak turuti. Aku menungso sing ra edan derajat pangkat ora mungkin karo panguwasa. Yen ngono butuh duit pirang miliar kowe kondo ora butuh duit. Yen pangkat ora gelem, duit ora gelem, apa kowe njaluk wong wadon sing ayu rupane, sing model piye sing ndok jaluk ora butuh wedokan ya brakopo. Ditari apa-apa tek emoh iki karepe piye? Tek beda karo wong nggenku. Wong lanang-lanang nggenku anggere nek nggude nek anyaran grudu-grudu. Udo karepe dhewe wani tenan kowe Bilowo. Deni apamu? Kowe tanding karo aku tak ngibaratake wedhus prucul ngadepi singa barong. Timun mungsuh duren. Timune kowe durene aku ceblokan duren rasik garep rapat gurone batangmu. Kowe tanding karo aku tak ngibaratake tomat mungsuh duren. Tomate kowe durene aku. Aja kok ceblokan kesenggol wae metopok nyawamu. Dan sumbare gak kalah. Iso ngalahke Rajamala padha karo iso ngrajangin, iso ngalahke Bilowo padha karo iso ngalahke malaikat Jibril. Lambene sumbar ya sumbar, aja nyandak malaikat mak pribine ditok setan. Sing pancen ra kena deman maju jangkak kokok getihmu.